kemudian kamu tidak mampu mendapatkan pengganti yang layak. Kados Gus Hakim ngeten niku mboten gampil. Mados padanan ini mboten gampil. Kok padha mirip-mirip mawon kula nek dipun critani kalih perjuangan Gus Hakim. Semangat Gus Hakim. Wah, kula dadi adike mawon nggih kadang-kadang badhe ngaku nggih rada isin. Entengan Gus Hakim. Sedinten menika kagem maremaken tiang-tiang ingkang nimbali menika masyaallah. Sampai dilarang-larang supados istirahat. Mboten kenging saking semangate berjuang, semangate ngaos luar biasa. Napa ingkang kita lampahi dalu punika estu makbulah indallah, masmuah indallah, estu dados bebungah, dados hadiah ingkang maremaken dhateng almarhum kanten dawe mal mayyit fi qabrihi ila kal-gharisikil mutaghawwis. Mal mayyit fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwis. Piyantun menika menawi sampun kapundhut sampun seda wonten saklebeting makom, wonten saklebeting makbarah. Pun persis kados tiyang ingkang kentir, tiyang ingkang kelelep cara tiyang Jawa Timur mastani, teras tulung-tulung. Yantadhiru fihi da'watan talhaquh min abin au umin au akhin au sadiqin sikoti. Selalu menanti transferan kiriman donga waosan saking tiang sepah, duka bapak, duka ibu, sederek duka rencang-rencang ingkang caket, rencang-rencang ingkang celak. Fa idza lahiqathu kanat ahba ilaih minad dunya wa ma fiha. Ketika transferan adiyah, azkar, aurat menika sampun dipun kentonaken, pahalanipun dipun tujuaken dhateng almarhum menika kagem almarhum kados langkung istimewa tinimbang donya sak isine. Mugi-mugi sedaya waosan, sedaya agenda, sedaya acara ingkang dipun wontenaken kalian keluarga kakak kawula Kiai Abdul Hakim menika estu dados bebungah, dados bisyarah, dados hadiah kagem Romo Kiai Abdul Hakim. Lan mugi-mugi menika minangkani langkah-langkah untuk menuai sebuah kebaktian saking para putra menawi sak lebeting Gus Hakim menika sugeng para putra, duka putra santri, duka putra kandung ingkang wau dipun sebataken kalian Gus Mahfud. Sejatose sami kalian Gus Mahfud. Kula piyambak menika nggih mboten apal kalih putra-putrane Gus Hakim menika. Nggih, namanya panjang-panjang. Mugi-mugi sepanjang namanya dan sebarokah namanya perjuangan dan langkah-langkah yang akan diambil oleh putra-putra Gus Hakim menika. Keranten inna rajula yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma. Ada beberapa dari kita itu ketika orang tuanya masih ada, kita ini belum sempat untuk kemudian berbakti secara sempurna terhadap kedua orang tua kita. Tapi fayatullah ta'ala min ba'dihima. Kemudian kita ini berkenan, berkemampuan, berkesempatan untuk kentun-kentun donga dateng tiang sepah kekalih kita
bakdo tiang sesepah kekalih kita menika wafat kapundhut dening ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ternyata fayaktubullahu minal barin. Apa yang kita lakukan sebagai seorang anak, sebagai seorang putra untuk terus mendoakan kedua orang tua kita menika nyebabi kita menika dipun serat dados lare-lare ingkang bektos dhateng tiang sepah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya estu-estu dipun tektir dados lare-lare ingkang bektos ingkang bekti dhateng tiang sepah. Panci, Masya Allah, kapundhute Gus Hakim menika benar-benar merupakan sebuah pukulan yang sangat luar biasa. Sebagaimana kapundhute para kiai-kiai lintunipun. Niki kan donya pas mboten patos kondusif. Donya sing mboten patek lumrah. Kalih beberapa orang kemudian diberi istilah namanya pandemi. Gawat, tong pundi-pundi tiang sami susah, tiang tami bingung. Iki nek ngatasi piye. Sejatose yang jauh lebih menyusahkan dan menyesakkan dada kita sebetulnya di luar pandemi itu sendiri adalah nggih kathahé para kiai-kiai kita, guru-guru kita, para habaib-habaib kita ingkang sami kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Mangane kula bolak-balik pesen teng bolo-bolo niku. Nek dadi wong aja apik-apik. Sedengan-sedengan ae. Engko nek kapiken biasane gak patek awet. Mergo yadhabus salihun al awal fal awal wa tabqa husalatun ka husalatih. Wa tabqa husalatun ka husalatis sair. Wong iku sing ditertariki pangeran dijupuk dhisik iku biasane sing apik-apik nggih. Nggih. Sing tetep, sing isih urip, sing awet iku sing gak patek apik. Makane dadi wong niku ya apik tapi aja apik banget wis biasa ngono. Ya sok-sok atraksi apa tapi apik maneh gitu. Al-khuliqal mu'min mufattana tawwaban nasiya. Dawe napa namine Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma ingkang dipun serat kalian Mbah Ihsan wonten Sirajul Talibin. Santriku gawan bayine iku mufattan, mudah salah, mudah keliru. Tapi punya naluri untuk segera tobat. Tawwaban, bar tobat lali neh biasanya. Jadi bengi tobat mujahadah wis wiridan luar biasa, isuk lali neh, salah neh. Cuma yang membedakan kita dengan non kita, santri mbek ora, iku tandane iku mek idza dzukira zakara. Nek dielingno iku gampang sadar. Ayo penting kuwi, nek dielingno gampang iling. Niku penting. Kok sampeyan dadi santri dielingno kok wangkot. Ya berarti KTS-mu, kartu tanda santrimu wayahe nyerahno ning gurumu maneh. Artinya nek santri tenan iku ya idza dzukira zakara. Mugi-mugi sedaya mawon khususnya para masyayikh estu-estu dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala, dipun paring kesehatan. Romo Kiai Thaifur, Mbah Kiai Halwan lan sedaya para masyayikh. Terus saestu niki, masyaallah. Dipun dawuhaken la ya'ti 'alaikum zaman illa wa huwa asyarru mimma kana qablah. Tidak mungkin ada satu era di mana era berikutnya itu lebih baik. Mesti lebih buruk, lebih menyedihkan. Ama la uayyinu anna amiran khairum min amir wala aman khairum min am. Saya tidak pernah mengatakan bahwasannya misalnya erane Pak Gubernur niki langkung sae atau erane presiden ini lebih baik daripada eranya presiden ini. Misalnya sampai ora ono kitab kok moro-moro ono tulisane hashtag enak zamanku to misalnya. Enggak mungkin, gak ono ngono kuwi. Walakin ulama'ukum wa fuqaha'ukum yadhhabun. Walakin ulama'ukum wa fuqaha'ukum yadhhabun. Permasalahannya kiai-kiaimu iku do sitok-sitok entek. Summa tajiduna minhum khalafa. Kemudian kamu tidak mampu mendapatkan pengganti yang layak. Kados Gus Hakim ngeten iki mboten gampil. Mados padanane niku mboten gampil. Kok padha mirip-mirip mawon kula nek dipun critani kalih perjuangan Gus Hakim. Semangat Gus Hakim. Wah, kula dadi adike mawon nggih kadang-kadang badhe ngaku nggih rada isin. Entengan Gus Hakim. Sedinten menika kagem maremaken tiang-tiang ingkang nimbali menika Masya Allah. Sampai dilarang-larang supados istirahat, mboten kenging saking
semangate berjuang, semangate ngaos luar biasa. Niku dereng ngaos wonten salebete Pondok Al Anwar lan Pondok Nuril Anwar. Teng Jawi niku pengaosan Gus Hakim pun masyaallah. Kula diceritani tok mun kesel, ngrungokne tok mun kesel, napa malih nglampahi. Ngoten niku lho Pak. Ngoten niku, masyaallah. Jiduna minhum khalafa. Kemudian kamu tidak mampu menemukan pengganti yang layak. Fayaji'u qaumun yuftuna fi jami'il umur bi ra'yihim. Akhirnya ada beberapa orang yang datang, beberapa orang yang penampilannya kayak kiai-kiai itu. Tampilannya kayak kiai. Klambine, serbane, kopiah, wis kayak kiai. Tapi iftae, fatwane menika pure, murni saking logikanya saja. Logikanya saja. Saking akale mawon. Artinya tidak ada sandaran syar'i dalam dawuh-dawuhnya itu tidak ada. Dan apa yang terlontar dari mulut bukan malah mengangkat dan menguatkan Islam, bukan malah membuat Islam ini menarik di mata orang lain, tapi fayaslimunal Islam wa yahdimunah. Apa yang ia lontarkan malah cenderung mengerdilkan Islam atau bahkan membuat Islam ini dilihat dengan sebelah mata. Makanya Masya Allah, mugi-mugi para kiai-kiai ini estu-estu dipun paringi panjang yuswa, saged nenggani kita sedaya lan bolo-bolo santri Al Anwar, bolo-bolo santri Nuril Anwar pun to ngaji sing tenan Pak wis to. Semono ojo mikir macam-macam, ngaji sing tenan sing istiqomah. Wis to urip-urip sampean. Urip-urip. Wis to. Wong aku ngaji gak patek tenanan wis kuripen. Kuripen ora kok urip tok maksud ngono lho. Terlalu hidup ngono lho. Wis to, pokoke sampean sing mantep. Wong saiki sampean delok, kiai-kiai sing pinarak ning ngarep iki, kabeh sampean delok. Aku gak patek yakin nek mbiyen tau sekolah sing tuwonanan gak tau. Lah tenan nih, tapi ya nun sewu ini saya nih. Tapi memang beliau membangun pribadinya pancen kagem ngaos. Pun mboten enten sing dinduweni wong-wong sing ning jaba-jaba kono sekolah kesel. Terus beliau gak duwe, malah mesti luweh duwe sing gak patek sekolah niki lho. Lah saya setuju. Wong sakniki rata-rata kiai nu penyakit kolesterol lho, Pak. Darah tinggi, gula. Niki kabeh asbabuhu niku barang-barang eco sing ditedho. Lho saestu no, kiai niku masyaallah. Pun to ngaji sing tenan mas-mas kabeh. Mas-mas mbak-mbak sing do ngaji ning Al Anwar ning Nurul Anwar ngaji sing tenan. Dadi Gus Hakim di masa-masa yang akan datang. Masyaallah. Dalam kula niku masyaallah. Kula niku mboten nate matur-matur teng Purworejo niku kecuali ping kalih. Dan semuanya di hadapan Mbah Yai Thaifur. Saestu, kula niku ngraos jan kados dipun taftis. Jan masyaallah, nggih ngeten iki. Yakbidullahul ulama wa yakbidul ilma ma'ahum. Allah Subhanahu wa taala mundut para ulama, para alim, para kiai. Lah masalah lek kiai iku gak mek kiyaine tok sing dipundhut oleh Allah taala. Ilmu yang dimiliki, perjuangan yang dimiliki itu juga ikut dipundhut. Fatan syau ahdasun yanzuhu ba'duhum ba'dhan nazwal air. Kemudian muncul pemuda-pemuda tolol gitu. Ngene nih. Tapi moro-moro rodok viral gitu. Sing omongane iku nyebabi wong-wong gaduh, nyebabi wong-wong iku ruwet, nyebabi wong-wong iku tukaran gelut. Yanzu ba'duhum nazwal air. Yanzu ba'duhum ba'dhan nazwal air. Wa kana asy-syaikh fih mustad'afa. Wa kana asy-syaikh fih mustad'afa. Dan era di mana itu terjadi, itu era di mana para sesepuh itu kemudian boten begitu dipentingkan. Saestu para masyayikh ini penting sangat. Kawontenan wonten napa namanya tengah-tengah kita sedaya. Boten kesupen kula nggih titip, kula niku gadah yoga nggih termasuk Aldi rai-raine sedaya. Adik kula Aldi Muhtadi Billah namine. Nek lengkapi kula malah mboten patek apal, malah Gus Mahfud mau duka mesti nggo kerpekan niku. Mboten mungkin apal niku mungkin. Kula pun yakin nggo kerpekan niku. Nah nggih. Kula titip lho saestu. Lare niki tasik. Lare saestu. Monggo para masyayikh panjenengan bimbing, panjenengan arahaken khususipun nggih paman-pamane.
Rama Kyai Rafiq, Rama Kyai Mahfud, panjenengan arahaken, panjenengan warai khidmah, panjenengan warai ngaos, sampai pantes lari ini kemudian nggantosi abai. Nggih. Masalahnya apapun kasepuan itu penting. Kula nggih paham. Kam min kabirin idza takallama, kam min sahirin idza takallama, ansatalahul kibar. Wa kam min kabirin idza takallama ansatal dhahikalahu sihar. Kula nggih paham. Artose ya kadang-kadang ana cik bocah niku lamun toh ngomong sing sepuh-sepuh ngrungokne. Ya ana wong sepuh nalika omong malah diguyu-guyu cah cilik iku ya ana, tapi kula paham. Lek adik kula jenenge Aldi, saadik-adik ini jan estu-estu sasik lare saestu. Kula nyuwun lan titip dateng panjenengan sedaya, panjenengan dongaaken, panjenengan pangestoni, panjenengan dukung, panjenengan eleaken, panjenengan nasihati. Mugi-mugi Pondok Nuril Anwar, khususnya Pondok Al Anwar niki estu-estu dados ma'hadan mubarakah. Ma'hadan mubarakan, amiron makmur, lari-lari sing sami ngaos wonten mriki mugi-mugi pinaringan futuh, pinaringan istiqomah dados ahli ilmi, ahli khair. Dalam namung saged matur niku, dalam nyuwun agung pangapunten panjenengan pangestoni saestu keluarganipun Gus Hakim, Mbak Yu kawula ning Husana Anik. Panjenengan dongaaken mugi-mugi paringan kiat dhahir batos. Saged nata putra-putra sedaya menika, khususnya nggih putra-putra santri niki, sak menten kathah amanahe. Mugi-mugi saged kompak, saged sae dalem kinten cekap niku. Ngapunten dhateng sedaya mawon khususipun para masyayikh ingkang wonten. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.